Mas iki nek anu Pak Marji Guru iki engko marane gelo ning rasa iki. Siap. Iya, Pak Marji Guru unggahan yo hadir, Mas. Nggih. Iya, awake dhewe nate ditimbali rono. Siap. Ngersake Taman Juruk lan Lamunan. Ya. Semoga semuanya sukses dan sehat-sehat selalu. Nggih, matur suwun, Pak. Marji engko insyaallah tak aturake. Neruske, Mas. Nggih, Pak. Ditimbali karo warga masyarakat Tanggung Campur Jarat Tulungagung. Alhamdulillah. Mau saken syukur dening Gusti. Ing menapa dalem menika saged marak sowan. Nggih. Daya atosipun. Wah. Kula engko timbang ruwet si piye to bocah iki. Kong ngisor ki mbok koordinasi sing apik. Karep karepmu anyar iki. Ngene lho, dalangi ragat ngene iki lho. Ragat iki sing malah kudune isini awakmu. Ya isin nang klambiku koyo karepe nek suwi-suwi iki. Amlo kuwi. Alhamdulillah Pak Eko. Daya-daya kula ngruweti malah ora anu. Sing wis lumaku adat saben sing wis tertata. Ki lak mesti kula mesti ngendikan kali panjenengan. Nggih, nggih. Wis kok. Secara sipun. Raya-raya anu nyabut. Semangat ngene iki. Mau lah. Iki dipirsani kiai-kiai sing hebat lho. Ya iya. Kiai-kiai pinunjul kabeh. Ya iki kan menunjukkan semangat to, Bos. Lah semangat ki yo gawe tatanan. Oke. Ora kok terus seto wong bocah wong loro lho lekas munggah kok lekas gigiran. Kok wong karo dulure dhewe karo partnere dhewe. Karep kula niku nek upama arepe melu omong ki ya gawe Sasmita apa Santi ben ora ketok eyel-eyelan ngoten. Nggih. Kok kabeh niku lak gawe lesung jumenglung bali mbalan. Oh, ora terus angger ngomong saut lak mboten kepenak. Nggih. Kowe ngomong-ngomong kene angger krungutir berarti genti aku. Ya. Ngono. Pripun Mas Lutuk? Saya Pak Eko. Alhamdulillah. Alhamdulillah yang dalu menika saged marasuan wonten ing tlatah Tanggung. Ah. Ing adicara bersih desa. Mugi-mugi kemawon sedaya warga masyarakat sak samunipun ngawontenaken bersih desa menika pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tir. Ngono. Kula panjenengan pikantuk mandat amanah. Mugi-mugi sedaya ingkang lenggah pinanggih berkah lan barokah. Amin. Saya kula panjenengan menika punya lidah yang basah, saya ini pun kagem maos Al-Fatihah. Sapa ngerti tosok iso asine atine aja dadi bunga. Ayo. Selamat ila yaumul kiamah. Amin. Kok getur barang ta Mas? Sedaya menika kula minangka dutaning panglipur nderekaken panjenengan gelar ringgit ing dalu menika. Mugi-mugi kemawon sedaya warga masyarakat saged napa menika terhibur raos manahipun Pak Eko. Tir. Ya. Ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Sok umpama awake dhewe dadi jasad iso slamet donya akhirat. Amin. Wah, mun penak ngono. Nggih lho, gentenan to, Pak. Napa malih mung sakit. Tir. Ya. Entenipun Pak Eko menika jangkepipun lak dagelan. Nggih. Lak dagelan mboten ligi kula kemawon sok kala nggih gantos dagelan sanesipun. Nggih. Kula sedaya menika kedah dipun tata sareng-sareng. Amin. Wondene enten kesalahan lan kelupan kula dumunung wonten sak trandening badane menungsa. Nggih. Kula mau sakit. Tir. Sagetipun namung klungsak-klungsu nderek wudur. Nggih. Sedaya. Tir. Menika tur. Lagi menika wis tur iki ya ngopo? Lah aku lagi urung ngomong mbok tir kok. Urung bahasa aku. Panjenengane Bapak Kades Suyahman, Mas. Amin amin. Wis ndak asik maneh. Kalih kula ngaten lho Pak Eko. Heeh. Oke oke oke. Heeh. Nabi kok kae. Yo. Nika lho biayane lenggah. Lah nika lho. Pak Nyaman niko nun sewu pejabat sing merakyat. Nggih. Insyaallah ora gelem nyengsarake warga lan masyarakat. Amin. Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer bondo. Tegese napa? Beliaunya itu penak ora ndangak tetep dingklu andak pasor. Nyatanipun kali tangga teparo ya sok sobo, sok sambung. Ah nggih. Matur suwun. Sugih ora malih, tegese sugih ora malih ya dirasake dhewe didono diriyake kaya dalu menika. Ah nggih. Niki lho Pak. Kaya-kaya panjenengan iki iso manjing ajur-ajer. Nah niku. Ora mbedake warga masyarakat sugih miskin, saestu asor luhure derajat pangkat kabeh dirangkul. Ora kok nggon kalangan pejabat kemawon, ora kok masyarakat biasa mawon. Wong adu pitik lho ning ndi-ndi nenek kian. Tenanan niku. Niku nek jenenge nun sewu jangan dilihat
sisi buruknya, tapi sisi positifnya Pak. Jenenge iso ingkang panjenengan ngendikaken wau, ajur ajar ajer niku wau. Niku lho Pak. Nggih nggih nggih. Dadi nggih ngeten iki awake dhewe melu seneng. Kula nganti lali mboten nyopo kalih kanca-kanca kepala desa sekecamatan Capur Darat, Mas. Kecaipun ngoten Pak. Nggih, wilujeng dalu sedayane. Mula para-para punggawa lenggah sedaya sekecamatan. Gumregut tali silaturahmi nipun nginggil. Nggih. Nggih to Mas. Bener. Mbah Lurah Yahman. Yahman menika ingkang dipun lenggahkan sampun pinten periode? Panjenengane pun 2 periode nggih. 2 periode saya niki jangka kepemimpinanipun dipun perpanjang. Nggih. Saya ngeten niki tanggung jawabnya luar biasa. Alhamdulillah. Lho Mbah Taman, anu Mbah Nyaman. Mbah Nyaman. Mbah Nyaman niku ora sah angel-angel dadi lurah. Jenenge lurah biasanya mesti ngeluh ning sirah. Ngopeni masyarakat akeh. Nggih. Ning kula yakin nek Mbah Sunyaman, Sunyaman pokoke ceklane kudu 4S. Apa kuwi? Sregep, srawung, seneng, sedekah. Wah, sregep, srawung, seneng sedekah. Sregep apa angger duwe gawe tanggane teparuk, ora usah diundangi ndang teko, buh. Bener. Sregep, ora usah ngarep-ngarep balen. Heeh. Iya dinteni esuk nek digawe ngono. Iya. Sregep srawung, srawung aja bedak-bedake. Endi suke endi mlarat, endi dhuwur, endi cilik. Kabeh dirangkul dadi siji. Sregep srawung seneng. Seneng. Ya seneng agama, ya seneng budaya, ya seneng tatanan negara. Nek insyaallah pemimpin ki adaptasi karo agama, dasar sendenane agama, kok berbudaya, ngerti tatanan gerak, insya Allah selamat dadi lurah sak lawase. Amin. Iki lho Pak. Sing terakhir sedekah. Wong sedekah ki ora limpah sansaya kokoh lan saya bakoh. Nyatanipun duite ben taun dinggih syukuran ora enek enteke. Alhamdulillah. Saya bakoh saya kokoh. Mula apike nek Mbah Taman ki ben sedekahe gedhe. Lah aman. Mbah Yahman. Ayo Mbah Yahman. Sunyahman kok Taman. Lah nggih senane sapa Taman. Ora. Dadi ngeten iki awake yo melu seneng, Pak. Rezekine Mbah Sunyahman. Sunyahman niku tenibo wonten panjenengan lak sak kanca ruangipun. Niku pun barokah. Amin. Mengke ngeten iki dhuwit ing panjenengan tiba tenggene yoga sinden sesuk keke bojone keke anake. Barokah meneh. Bener. Anake nggih jajan karo kancane barokah meneh. Iya. Barokahe mengalir, Pak. Nggih, nggih mangkene. Kula niki demen kalih jenengan pripun? Lek iso daki-daki ngomong penak. Kuwi lho, Dok. Kuwi nggih nentulodo nggih conto. Pelawak itu ada dasar akademiknya. Nah. Cara ilmu, kecerdasan, intelijensi, listening skill-nya itu harus ada, Pak. Dadi ora mek guyonan gojekan sing tanpa guna. Mas klitik iki kebak. Pikiran ini kebak ngilmu kasepuan. Sing mari larang lak niku lah. Lah nggih. Lah niki lulak-lulak sapa sing gelem nanggap? Sampeyan iki ambak-ambak dagelan wis umure dhuwure Mas Pitik. Rumah saku kok ndek enek sing berbobot. Pun mlekok jenengan kula sing bendina amar kae kudu muka, Pak. Oh nggih. Ngoten iki mbok di briefing ngono ngisor. Piye bocah iki betone kula lak isuk mesti hamburger, Pak. Woi. Awak cicit spageti. Waduh. Lah niki brengkesan kroto lho, Pak. Kaya iso kon dangene kaya iso kok iso. Jajal, lek barengi bersih desa ngene iki piye kanggemu? Mas Luthuk. Aja sendakep tok, sok wis disendakepke dhewe. Aja sendakep. Jajal. Mong apa? Lho. Ya kaya Mas Litik iki mau tentang bersih desa, tentang gunane sampean dijak Mas Eko ngriki iki karepe ya bersih desa ki rasa diomongne renorno, bersih ki diarani resik, desa ki wilayah. Ya to, Pak? Ya. Lha aku jelasne maneka warna kan wis kleru to. Diarani bersih desa itu masyarakat sudah tahu secara umum bahwasanya bersih ki resik, desa itu wilayah. Dadi insyaallah wilayah kene, desa kene bakal resik, bakal diresiki bilahine, bakal diakeke rezekine. Alhamdulillah. Amin. Lho Pak Eko. Terus nyangkut karo Mbah Lurah Sunyaman. Nah, Mbah Sunyaman ki rasa dimenerno, suki sugih, nyaman ki nyaman dari kata dasarnya nyaman, kenyamanan, penak. Dadi sugih kenyamanan. Oh, iya. Nyaman keluarga, nyaman masyarakat. Loh. Dadi karo Mbah Nyaman niki pancen loh, bolong. Kok kancong ngene lho. Sembrono. Ngene lho. Beliau nyaki tawaduk tawakal lho, rumah satu. Kowe kira luweh becik pedhotane wong Beling. Lah, rampok begal tukang ngombe timbang pedhotane wong Sabo Pondok. Lah. Lho, kuwi lho. Ngono Pak Eko. Lungokno. Dadi Pak Nyaman iki setengah iya ini Pak Nyaman saja. Iki ora ujar ora anu. Tahun 2012
Terus iki nang jauh. Nggih. Biyen ning ngalor ngidul botol kene, Mas. Karo aku. Mbak Lurah ya? Mbak Lurah. Nggih. Biyen ning ngalor ngidul botol. Sak menika sampun lenggah. Saiki selenggal alhamdulillah, wis gak botol. Lah apa, Mas? Aqua. Alhamdulillah. Berarti menetralisirkan keadaan fisik tubuhnya. Ora. Oh, iki botole bling dipindah ning aqua kok. Ora bleset lho mangsamu. Oh ya. Wong Mbah nyaman kok. Sampun ketawis gitu, Mas. Nggih. Sing diarani pemimpin ki ngene iki, Mas. Nek wis dadi pejabat ki ora nyarake rakyat. Nek wis dadi punggawa ya senengo karo tangga. Nek wis dadi pemimpin awake dhewe kudu disiplin. Ngeten iki nun sewu, Pak. Nggih. Mas Klutung niku kalian Mbah Sunyaman. Itu ada hubungan emosional yang tinggi. Emosional, Pak. Iki Pak Nyaman yang berdoa aku emosi, Pak. Oh, rumangsaku wong iki. Hubungan emosionalnya tinggi. Ora kok ngono kuwi ora. Ya ya, Mbah, jan perangkate desa niki hebat, Pak. Ngeten. Saya itu bisa menjelaskan kenapa desa tanggung nggih, Pak, nggih. Nggih, tanggung. Tanggung iki masyarakatnya hebat, pejabatnya juga bermanfaat. Oh, nggih. Iki didelok saka agemane, Pak. Agemane pejabate pada malam hari ini perangkate iki nggawe ageman sing rupane lurik. Lurik. Lurik itu menunjukkan tegese apa? Ini menunjukkan jiwa karakter bahwasanya pejabat yang ada di tanggung ini transparan. Lurik iki tegese lurus ora gelem lirak-lirik. Oh, nggih, nggih. Jadi apapun yang untuk kepentingan masyarakat, insya Allah akan dialokasikan terhadap masyarakat yang lebih membutuhkan, Pak. Iya. Ngerti lho, Pak Eko? Oke. Ibu-ibu PKK kayak dong agem kejawen kabeh. Kejawen gawe kemben. Kem iki saka tembung kembangkan. Karena seorang wanita di era milenial ini adalah persamaan gender itu hebat. Kembangkan apa jenenge iki? Kualitas inovasi dan inovatifmu bahwasanya wong wedok aja sampai kalah karo wong lanang. Enek sing diarani kesetaraan niko. Kesetaraan, Pak. Nggih, gender. Persamaan gender menika. Nggih. Ngerti lho Pak Eko? Bener. Pak Eko? Bener. Bener apa Pak Kluduk? Ben ki saka temben ben bengi. Saka temben dino. Saka tembung ben bengi. Ben bengi ya iku ngancani keluargane ya ngancani masyarakate. Alhamdulillah. Pendampingan khusus ya? Loh iya no. Kuwi sing penting Pak. Kaya Pak Eko diderekke garwane berarti pendampingan khusus ya? Ora, mergo wedi. Loh wedi piye? Kok bayarannya lek sampean Bu Sri lan dereke kontek mesti. Loh, lek pancen wong seorang perempuan iki kaya ngenteni anu gajine kok ngene sing kakung no. Bojomu paya mesti ngono. Nah, umpamane ngene iki awakmu lek hasil paya mesti kok wenehne bojomu. Ora melu ora ngetutne. Bojoku wis tak gaekne usaha dhewe, Pak. Tapi aku ndagel ngene iki bengi iki kaya nek tapek dhewe. Loh. Lah ora mbok pareke. Lho ya aja no. Usahane apa kok angkringan? Wah, bojo ki tak gaekne angkringan lho, Pak. Piro? Angkringan ki loro. Angkringan apa? Angkringan pitik karo angkringan manuk ki. Kowe ki lambemu angger jeblok. Ya angkringan warung lho ngawur iki. Kowe ki nyepelekne aku lho kowe. Lah masih kok ora mbok aturi sana. Loh. Wes iki ki sampean namu, Pak. Kudune Bu Sri garane jenengan. Iku kudu mbok gaekne usaha dhewe. Dadi ora jagakne kaya ning sampean, Pak Eko. Bojoku tak gaekne dhewe usaha dhewe. Dadi ora jagakne kaya kundagel iki. Kaya kundagel ya tak mek dhewe, kaya ne bojoku ya dipek dhewe. Jare sapa lho? Pak Eko gak gaekke usaha garwane. Wong bojone Pak Eko digaweke usaha buka toko lho. Benisu disangoni linggis. Rampok kuwi. Buka toko. Baru mangsane Pak Eko. Umpamane lek mau bojoku tak gaekne usahano, sing penak usaha apa aku tak manut awakmu jajal. Bojomu jenenge sapa? Sri. Sri iki cara delok tak delok kodame iki kodame wereng. Asu, wereng iki penyakit pari. Kodame wereng kok kodame asu piye to iki? Lho, maksudku ngelokne awakmu wereng iki kaya penyakit pari. Kok dengge kodame bojoku. Kodame iki wereng Pak Eko. Oh, piye? Ngono lho. Lah lek wereng piye? Bojomu iki kodame wereng. Oh. Dadi mahkota wereng. Kowe lho, werenge wireng cilik lho. Wereng iki gaene pegaene apa? Ngentekke yang ngrusak pari. Nah, insya Allah bojomu iki bakal cocoke iki dadi petani sing hebat. Lho. Pari-pari di dintekne bojomu dinggo tandur insya Allah bakal hasil. Oh iya. Berarti sampe bojomu Pak Eko. Sing iso diarani nebasi pari. Nebasi pari. Niku padha karo kedadian dek wingi Pak Eko. Apa?
tangga kula menika nek kan bar mulai haji. Niku mulai kota Nasuci jenenge Cito. Niku nyambut gene nebasi pari. Iki mulai kota Nasuci jenenge duduk Pak Haji Cito. Sapa kami Pak Haji Basri. Sebabe mergo duwe iso munggah nek tanah suci iki duwe saka nebasi pari. Oh, Basri. Pak Basri nebasi pari. Pari, Pak. Oh iya iya. Berarti Pak Eko ya diwe saran. Saman somben nek munggah haji jenengmu mulai saka tanah suci gantinen aja Pak Haji Eko. Sapa, Mas? Pak Haji Sokeh. Kok iso sokeh? Mergo iso munggah ning tanah suci sokongane wong akeh. Oh iya iya. Oh tanggap ana tanggapane ning dindingan akhire dikumpulne dadi siji digo munggah haji. Apik. Lho, awake dhewe dagelan-dagelan. Aku dagelan. Dagelan ki saka tembung awakmu sampe nek mulai ning tanah suci iso munggah haji. Jenengmu aja Haji Jokritik sinten, tapi Haji Wetlan. Apa kuwi? Mergo iso munggah tanah suci, munggah haji iki dhuwit saka dadi dagelan. Oh, Wetlan. Wetlan. Iya iya. Pak temu ta lambemu kan padahal ku dagelan. Oh iya. Pasalah. Jane cangkem kok korden apa. Oh iya. Lah, niki nek kejadiane Pak Eko. Apa? Jadi orang itu jangan memandang sebelah mata. Betul. Jangan mempunyai asumsi yang negatif. Heeh. Niki nek tanggoku Pak Eko. Piye? Niki nun sewu lho nggih. Iya. Niki rame-rame ini munggah haji lho. Iya, iya. Niki wingi tak kula niki. Niki wong wedok niku jenenge Nani Anjarwati. Niki bocahnya nyambut gene iki. Sik. Jombok terusne omonganmu. Niki nyambut gene. Hey, Nani Anjarwati iki KTP-ne ning kakai bojoku lho. Niku nyambut gene open BO, Pak. Iki streaming lho, Mas. Nggih. Yang begini open BO. Oh. Apa ki? Kuwi jenenge Nani Anjarwati. Kowe tak jotos lho, marang tuwa aku ndelok lho iki. Nani Anjarwati ki pemu dhewe kok iso. Bojone Mas Klitik kok. Bojoku lho. Yang begini open BO. Oh. Apa kuwi? Cak nakal. Kaya aja nyepeleke lho. Weh apik lho, kae kusuke ramem lho. Kok iso. Cak nakal. Oh, gak tau nukari. Cak nakal nukari kancane napa? Pekerja malam. Oh, iya. Biduan. Biduan matamu. Lah pekerja malam iki lho. Begegek. Pedul. Ala lho, kuwi elek lho. Kuwi bojoku kuwi apik lho, kok iso. Iki Nani Anjarwati B. Bojomu kan Nani Anjarwati A. Iya. Oh, asli. Iya. BO, BO. Awan BO, Pak. Akhirnya kamblah oleh hidayah manembah marang Gusti wis insap, Pak. Iki insap iso munggah ning tanah suci jenenge Nani Anjarwati. Iya, iya. Mbok bolan baleni. Mulih ke tanah suci jenenge duduk Buajah Nani Anjarwati tapi diganti Buajah Mutmainah. Lah kok saya api. Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggenah. Gas. Masa bojoku kuwi nang ngomot barang sakenah. Rokok lho. Oh sing bi ya. Rokok sing bi. Biyen bojoku yo ngerokok, Pak. Tapi alhamdulillah saniki pun leren. Ganti apa, Mas? Ngemut kenal pot. Lah wong lanang iki tak omongi, Pak. Secara matematika, iki yen iso ngerokok aja sampe ngerokok, Pak. Bener, Mas. Memanage perekonomian. Nah, iku mulyane wong wedok iki aja wong lanang aja sampe ngerokok. Aja membangkitkan keborosan. Salah niku, Pak. Umpamane piye to, Le? Hitung-hitungan matematika. Oh. Jenenge ngerokok. Oh. Rokokane napa? Rokokane abang iki. Abang. Ora mesti ya, Pak. Sak piro? Sak pak selawe. Selawe. Sampeyan pengen nyenengne keluarga ora? Iya no. Yen pengen nyenengne keluarga aja ngerokok, Pak Eko. Lah sebabnya apa, Mas? Mergo yen dikalkulasi secara matematika, sedina 20.000, yen dikalkulasi sak wulan, iki hitungane piro? 250 ping 3 berarti 750.000 sak wulan. Oh. Setahun piro? 7.5 juta punjul hampir 9 juta. Sangang juta setahun. Yen sampean iso irit, sampean iso nukokne sepeda motor Beat bekas kanggo dulurmu. Wo ngono ya. Kowe kamu kok ngempet gak ngerokok? Loh, ngerokok Pak Eko. Sik to, sampean ngerokok benda? Loh, kula ora ngerokok Pak Eko. Ora ngerokok. Ora ngerokok. Wih hebat lek ngono. Satu tahun iso nungkokne apa? Loh, ora satu kok apa-apa. Loh. Lah ora ngerokok kok. Loh ora satu kok apa-apa. Loh. Kudune nek wong ora ngerokok iso tuku apa-apa. Lah wong tuku rokok ora iso tuku apa-apa kuwi to. Padha kerene. Nek omongane iki gak tau serius lah. Oh, mesti guyon. Iki dipersani piyai sing dengan akademisinya itu luar biasa. Iya, iya kenyih-kenyih. Iki ulang suro Pak Eko. Mulane wis pas Mbah Lurah nyaman. Nanti wong. Iya. Balurah nyaman? Balurah nyaman iki nanggap ayang wis Pak. Lho, iki lho. Wis pas
Wong iki ki iso bakale kepiye? Aja meneh kok Mbah Nyaman. Ora barengi urang Suro ki mang lho, pas iki. Suro ki surasaning rasa. Oh. Rasa siji lan siji niku kudu nyawiji, wong Jawa kudu jawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Ki Suro Pak Eko. Delok titikane kok. Mulane wis pas tanggung ki nyapa berbondong-bondong warga masyarakat bengi iki. Iki ora ndelok wayang ya tirakat kuwi lho. Wayang ki aja delok hiburane wayang. Ning kudu ngerti wayang ki apa. Wah. Aja meneh kok ming wayang, sandine wayang kuwi kenek nggih. Kudu ngerti. Kenek nggih donga, Pak. Sandi wayang. Lho iya, piye to sampean? Goro-goro ngene iki engko nek bakul kuwi iso ngateke, kuwi kena nggih bekal eh bakulan. Limbuan iki mek hiburan, Pak. Nah. Kuncine wayang iki nek goro-goro. Ya, kira-kira sing roh kira. Kira-kira sing roh. Iya. Goro-goro iki nggawa rasa. Dadi ngeten iki nek limbuan biasa ura-ura. Nek goro-goro kedadipun cekel intisarinipun. Bakul ki titeno nang goro-goro kok ngrungokke. Mesti kena dingge paitan dasar donga oleh bakul. Pamane. Dasar pamane sapa? Mesin pamane. Mesin po sapa kae bakul puntene sapa jenenge? Mbak. Jilah lan. Kuwi engko nek bakulan, mesin kuwi kok ro bakul rokok kacang kuwi to. Deloken goro-goro. Angger kok Semar Bagong Petruk Gareng kabeh metu. Pinggen ndonga. Piye? Pamane Semar dasar, ya to. Gareng eneng, Petruk celuk-celuk, Bagong sing jagongi, Sembodro sing dodoli, Pergiwa sing nukoni. Mingko insya Allah, kok dungane dicake Semar dasar, Gareng eneng, Petruk celuk-celuk, Bagong sing jagongi, Sembodro sing dodoli, Pergiwa sing nukoni. Mingko rokok, mingko regane selawe, mbok dol 10.000 mesti ndang cepet payu. Iki tenan Pak, nek iso ngecake kanthi apik. Wah, piye to jenengan iki? Cepet melarat kuwi ya. Loh, aku ki nek bab muni ngerti kaya anakmu. Kelak Suro to? Suro. Kelak loro untang-anting lanang wedok. Pi diruwat. Mergo Suro kuwi tatanane kesucian. Anakku ki lahir Rebo Kliwon. Rebo Kliwon yen diitung Rebo kuwi pinten? Rebo ki 5. Kliwon 5. 10. Kuwi ana sirikane. Iya apa aku? Iya. Anakmu nek rebone Rebo Kliwon jumlahe 10 kuwi enek sirikane. Aku meling aja nganti mbok terak. Apa kuwi? Tenanan lho iki. Sirikane apa? Anakmu Rebo Kliwon to? Iya. Kaya iki kudu mbok eling-eling. Asale sampean karo aku nggon primbon Jawa beda. Kenyih-kenyih iya ya. Rebo Kliwon kuwi wetone anakmu kuwi duwe sirikan sing aja nganti mbok terak. Apa kuwi? Kuwi engko bakal rekoso kowe sak keluarga. Sirikane apa? Aja nganti pisan-pisan cengeli mbok bacok. Kuwi engko nek mbok bacok cengeli. Kuwi kok mesti dadi perkara tenan, Pak. Iya. Rebo Kliwon iki ngono kuwi bebayani ngono. Anakmu kae wetone apa? Kemis Wage. Selasa Pahing. Selasa Pahing. Lah kok kowe apal kok gegek meteng karo kowe kok. Bacok. Selasa Pahing. Selasa Pahing. Selasa ke 3. Nggih. Pahing Selasa rolas. Selasa 3 Pahing. Songo. Lah iya tumpah rolas. Kuwi nek kelemane kuwi. Apa Mas? Selasa Pahing. Sirikane apa sirikane? Sirikane aja sampe dilinggis cangkeme. Apa? Eh bales aku to kowe. Ngeneng di dhuwur kan biyen bae cengli. Ngene Pak, iki iki lho, iki tenanan iki. Lah, apa lagi? Sik to. Belak ra ngerti sing tak gawa ki apa ya? Awakmu ae. Nah, iki perkara tanggung pundi iki? Tanggung campur darat. Tanggung campur darat. Sing ngerti Mas Kluthuk. Kepiye nasibe tanggung besoke piye? Keris niki gawanipun Suro iki identik karo gaman. Ah, bener. Ngedus gaman iki. Suro. Iki lek kodam iki umum, Pak. Iki tak delok saka pusakaku. Kepiye sok bakale ayam tentrem apa ora? Pamane. Pamane nek keris iki ana sandine ya, Mas. Pamane jenengan tanglet napa? Sing demi kebaikan lho, Pak. Ya lek untuk tanggung ke depannya iki lebih baik apa ndak? Coba lho, Mas, kerismu gek nor rada ngarep, Mas, rada ngarep, rada ngarep. Hot santol hot. Head santol head. Iya, iya. Lemek turu jenenge karpet. Iya, iya. Jenang desa jenenge lemet. Iya, iya. Iya. Nemplek neng katok jenenge kepet. Pasang ke dungo kuwi to kok iso. Jenengan tanglet napa, Cobi? Nggih niku wau. Ya takone tanggungi muga-muga dadi desa sing tentrem iso apa ndak. Iki golek krise modot. Iki diudaneni lek ora berarti ya ora. Oh iya, tanggungi ke depane semakin maju apa ndak. Nah. Tentrem apa ndak. Takok krise. Yo. Pamane, iki ayam ora temu ora jajal. Modot ora Mas. Lek. Loh. Wah. Wah. Iya.
Oh berarti tanggung iso dadi desa sing maju tenan. Maju. Kira-kira Mbah Nyaman ki kira-kira nuwun sewu, lenggah meneh ora jajal. Kodame Krisma apik ora? Heeh. Kodame. Iya. Iya. Iki lek modot berarti Mbah Nyaman ngastone. Alhamdulillah, coba cohot santol. Wah, edan. Wah, ngono. Mas Eko kira-kira lumintu ora tanggapane jajan-jajan. Mas Eko piye kadane Mas Eko piye kadane? Lho, elok. Apa kuwi? Nyapa kok munggah-mudhun. Kadang payu kadang ora. Asem kuwi. Ora. Kuwi kok iso duwe kekuatan sing koyo ngene piye, Dul? Aku nggumun tenan, pusaka jarene mung sebagai pegangan untuk nilai seni sing dhuwur. Nek kuwi kok duwe kodam koyo ngono. Saman aja kaget. Iki ora perkara sekti ni keris, ora perkara sektiku, Pak. Lah piye? Iki mburi nek bola iki, gila. Wah. Wah, kok kayak bola to, Bu? Ndak ketok to, Mas. Kok eneng lho akalmu. Sing penting bayaran ning ngene. Sakoco. Wah, ngono to ning. Lah kok enteni opo piye? Kok ya sempat-sempate lho digolekne ngono ki ya, Mas. Golekne ngene, kagem Aminor, Mas. Aminor. Tembangipun Jawa nggih, Mas. Kagunganipun Sunan Kalijaga nanging mangke dipun gelar kalian Mas Kludu kalian Kulo Cepi Aminor. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Rodok gas nggih, Mas. Titik. Capitan Mas Yuti, Mas Yuti, capitan. Loro Pak. Lerir. Tanir Mas, anu pergi. Padang Pasiran. Timur Tengah, ngono. Irama Timur Tengah. Cara jajanu toh. Setengah. Gembrung. Apa? Gembrung nggih nabuh. Pesisir iki pergi ngono, di pantai. Cepi, anu nyuwun alate ngambil. Ada sajen. Coba aja latihan ya Mas, latihan sih ya. Dun, kene Mas Kak Dun. Tak, coba. Anu ada sajen. Nah, ada sajen. Ya iki kuwi iki ada anu apa iki jenenge? Iki ada gedang. Ya. Anu Mas. Anu to, ben ketok kompak ngoten to? Nggih. Leh gembrungan. Nggih. Dadi di entakne apa iki jenenge? Terbange kae kuwi ngono lho. Heeh. Sik-siknya. Kono nek. Kali penjelasan nggih. Oke. Coba. Apa pula? Piye iki? Lho, sik to tak contoni sik. Ya Mas, coba. Tak. Engko sintene bareng. Salatullah prak duduk tak dung kok ade nabuh terbang ngono lho. Saget to? Saget. Saget apa ora? Iso kopokne jane. Sintene siap lho, sintene siap lho. Siap lho lek bareng ngono iki kok. Setenan. Ya. Terbangnya dicekel. Ah. Lir ilir. Yo. Lir ilir. Anduri sumi sing dene salatullah
Serius ya? Oke, siap. Siap. Yo asli, dados. Yo. Rodono. Nah. Yo. Di rai sini kecekel. Ler i ler. Lah, jompo kuwi lho. Ler i ler ngono lho. Sikile ducake. Heeh. I lah. Ducake iki nek rono ya rono. Ler i ler lah. Ler i ler ngono ducake. Nah, ngono. Jadi yo, tenanan. Wah, angel men to. Wes to. I sikile ning guri ngene lho. Heeh. Wah, iki jan bego banget kok. Oke, oke. Yo, musik ge, Pak. Nggih, dados ge. Yo. Yo. Terbangnya si banter. Yo. Rumah saku kompak kok Mas. Rumah saku hebat tadi, banget tur kompak. Ngene iki lho, sing tak demeni, sing dianggap sinkron ning ngeten iki. Kaya sekali latihan iso Mas. Heeh. Kaya iki nek dingge ngene iki ya sik kenek. Heeh. Arek noto to Pak. Dilebone nggih kok sidah ya apik. Nggih ketoprakan apik. Ning rumah saku iki kurang kompak titik Mas. Kompak ya. Rodok sigrak sindene barang iki. Pak Eko. Sinden aja ngeting klokro lho. Iki sapi lho Pak Eko. Kurang kompak titik. Masa kurang kompak? Sindene. Jadi sindirnya sing serius. Tempone kurang banter titik. Lerilir, lerilir. Salatullah. Ngono lho. Kurang kompak ya, Pak? Kurang kompak sing banter. Sing kendu, ha. Yo, 3 2 1. Yo. Jadi sigrak kompak ya sip kuwi jenenge sing diarani kerja sama tim. Ah nggih berarti ya heeh tembange kali lampah sareh-sareh waton pikoleh. Ya dadi awake dhewe kudu bisa mengikuti tembang-tembang religi. Dadi dhewe apal to dhewe apal to? Ya kene iso no Pak. Salatullah salamullah. Temune kurang cepet. Oh ngono ya. Oh dicepetne neh. Dhewe dhewe jajan. Eh gumo to? Iya. Terbangan gumo. Iya. Piye lek rada cepet neh piye Mas? Oh iya iya. Ya jajan jajan berarti bukani dhewe ya jajan piye? Sampeyan bukani dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Yo. Cepet. Salatullah. Banter prak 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 sing banter to Mas Luduk sing banter sing banter
Mas, kula tak ijin teng mingking ketep nggih. Balike piring niki. Anu. Lapa? Terbang ijol. Aku kuwi wis apik pilihane Mas Eko kok. Tak iku kulite mlempem. Piye to kok pangga ora trimo lho. Kok iso. Iki wong jelas terbange ya jelas apik lho. Bisa tenan. Salatullah. Cakapku bokok kok. Dah jiro to kek. Nek gacek kali. Tak mesti ya. Bar rai. Rai mombo birnge cilik makaya marmut. Asem. Ngene iki aku sing diguyu wong kok ngawur. Ale wong sing penting bayaran. Ya. Kowe iki yo rumah aku. Sampe dhewe wae dadi. Dewe apusi aku. Sama nih. Guru-guru sampean. Lah aku mek menghantarkan. Menghantar piring kok guru sampean Pak Eko. Aku mangan kon jupo neng kene nggen sajen kon juko enek piring. Tak juko tak antarkan ke sini. Mas, tapi kan kok guru sampean iki, Bang. Terus bektine karo wong tua sing apa aja getak-getak. Aja rumah saku. Wong tua iki kasih sayangi anak lho kok iso. Ayo, sungkem. Ngawur. Aja sembrono. Ngapak piye Pak Eko nggih. Nggih. Kulo ngapak. Wong tua iki. Kasih sayangmu gane wong tuwa iki sembrono aku paling gedak awake dhewe iki kula ngene seru seto salah tulah salah tulah wae aja ngono lho sesuk kowe kaya banci lho Mas aku eh tak omongi kene iki lho kene iki malah kaya udus kibas. Bodus kipas mata nih, oh, garap uang tua bodus. Se, tak ngilo. Aku mau sama rek bujuku lali kamu. Malah bagus ini aku pengen. Kayak terus sorno. Pan pate mas. Mas lu pas aku kok. Eh, sing jebaki Pak Eko lho. Mau jane pireku ya resik kok. Sesuk-sesuk joko baleni lek. Wah, hadirin gitu, yang... Hadirin, reket lho raimu lho. Tarsiane Mas. Kok rata iki? Rumangsa kok. Ojo iki. Sembrono. Peh, sing mbok gel ngopo iki? Peh. Mambu ra? Lah iya. Iki lho ngopo iki? Kok ndak walah lek mau jelantah go gering pindang ning kelurahanmu lho. Bocah iki rumangsaku kok. Nggih nyuwun pangapunten lho Pak, nyuwun pangapunten. Pancen Mas Kutung nggih ngeten iki. Sami-sami, iya. Parane anyel aku. Aku malah digarap iki koyo. Tapi ngene iki jenenge melecehkan seorang pengarep. Yoga sinden kowe nek ngajani karo aku kok. Jenengan Mas Dikri kok, Pak? Jenengan Mas Dikri kok sik. Hadirin yang berbahagia, alhamdulillah pada malam hari ini pagelaran wayang ditanggung disponsori oleh obat nyamuk cap tiga iblis. Iblis mah apa? Pak, aku kok bahaya. Ayo ayo. Puri-puri. Ya puri-puri. Ayo. Aku bagus ya lho ya. Malah kok jijik lho sih. Wah, aku timbang apa? Timbang tanggung-tanggung Raya langsung tak jeguri pisan. Ya toh, lha wis kok cicing teles kok. Kok cepok kiwa tengen? Ya toh, dimbu iki lha nyembah di ngene ne. Aku jane ra mentolo mau aku jane. Napa? Barang tak ambung. Piye, Mas? Mosok dalang laris. Lho iya. Ah, babe kok solar. Ayo tak njaluk sita. Eh, Bur. Ya. Jaranan, jaranan, jarane, jarane, jaranan, jaranan, jarane, jarane. Jarane, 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 j
klitik kluthuk jan bajingan tenan no. Ngene iki gaek-gaekne wong. Ya celek wani puri ngono no. Paru. Iki nek apa mau puri tak ambung? Iya. Oh. Tenan lho ya. Hitungan ketiga kamu harus siap. Oke, okay, siap. Oh. Mas Tutuk, siap Mas Tutuk. Iya. Kowe ikhlasna tak ambung? Iya. Sing ngitungi aku. Oke. Okay. Kabeh sing bodho ngrasane pur. Iya. Aku yang ngrasane apa yang ngrasane? Oke. 1 2 3. Iya. Tengah batang neh. Iya lho. Aku ngirane mesti mau dilak tok. Ini cegulek ini acara nenek buat kelil. Biar kau orang ini kok mana tambang ini tu mas? Terus lagi pak. Baik kok. Api-api kau ini. Totalitas ini ngoten niku. Terus aman. Kau lutung ke? Lah aku sih muni yo kono dewi. Dek puri. Cawo. Senajan to, mbok sawang aku karo masku rupane kaya ngene, aja disawang rupane. Ning jero atine kepiye? Nggih. Rupa oleh elek. Tapi hati atine apik. Lu elek. Kok malah lu parah. Ya resik lah. Tembange sing kepenak apa nduk sing kangge swasana ki pas. Ngono. Nggih. Bapak kok. Sik to jumbu cak omoman kae lho, berdasar kondi. Dadak dilawi. Eh, Pak, jane jenengan tetep pireng kon ning pom gak bayar. Sebabe? Lho kok dikira wong edan to kuwi. Dikira nang pom mesti cek ini. Lah iya. Ngono. Iya. Napa parah kuwi, Pak? Tembange anu pur. Iki mau ana sing resake lamunan. Nah, lamunan. Oh, lamunan. Nggih. Oh. Ya sing penak lho, Bur. Awakmu yeah. Gandeng Mas Didik Kluthuk. Nggih. Okay. Ben bengi betuk lah. Aja sembrono. Mas Kluthuk. Lho, iki lamunan apa aja sembrono lakune? Lamunan. Lah, kok ngomong aja sembrono batang iki apa to? Sing ngomong aja sembrono iki mau. Aja sembrono iki mau. Sing ngomong aja sembrono iki sampean iki mul. Lakune apa? Lamunan. Nah. Ha iya. Oke, lamunan gini gini. Dijal sepiro, sepiro. Ini. Pindo samudra pasangan tanpa wana resnaku mring seliraku sayang. Yo, datang sih mas. Yo. Sampun. Nggih nggih nggih. Terus ki Mas. Siap. Ya sareh-sareh watun pikuleh. Nggih Pak Eko. Oe topel wong legan oleh momongan. Niki ploncono wong bayu padhe pindah. Mia mia mia. Mbah Bayan Erlis mau lintang asmoro. Oh nggih nggih. Endi bocah e? Kuwi. Niki niki niki. Oh, bocah sing ngantek bareng ayo. Alhamdulillah. Heeh. Nggih kalih anu, Pak. Kalih titip-titip lintang asmoro niku lak tembangipun karya-karya dari generasi milenial sak menika. Nggih. Dadi awak dhewe seniman ki diharuskan untuk berkarya. Betul. Aja wedi karya kuwi yen ora dikenal atau bisa dinikmati nyatanipun. Ndamel lagu menika lak nggih klung napa nggih glupa grape nggih nyatane dadi karya sing apik nggih nah ngoten di niki nggih menapa meneh lagune Wahyu Giri wau sing dinyanyine Puri wau lagu timunan niku wau acan lamunan timunan piye lah lamunan niku wau dadi lagu ki nek kaya Wahyu Giri lah notasinya gamelan Pak kalau saya nuansa musik tur ya nuansa melankolis oh iya iya nah kalau lagu sing anyar niki tresna nono aku lagu niki jenengan nggih. Nggih dasar apa Mas? Nadanya ke mayor, Pak. Mayor. Nggih, kalau mayor minor nggih bisa, mayor nggih bisa. Weh. Coba Mas anu Mas. Iya, sepira. Iki memperkenalkan lagu ini. Lek Mas kritik sing biyen-biyen akeh sing bodo terkenal. Iya, iya. Iya. Kok melet-melet ya. Tresna nono aku sing kaya awakku sing bisa ngresnani gedhe
dini tresnamu najan loro ati iki tetep tak simpen ana ati sing wis yo wis aja dikondeli sing lunga ben lunga aja digoleki nanging tetep ana ing ati nganti iso kowe bisa ngancani aku isih senang ngancani kowe aku isih setia tresnani kowe aja mbok kalau saya ngambiar-ambiar ngeten mesti ndang cepet, Pak. Nggih, nggih, nggih. Niki Tresnanono aku. Niki pun rilis napa? Dereng kula dadak nggarep begini iki kok. Oh, aduh to, bocah-bocah ya cerdas, cerdas. Boten pancen niki sing garap kanca-kanca Usmar Wardani. Oh, iya. Dadi iya. Nanti keluar ke channel YouTube Eko official, Eko official. Eko official. Eko official iki pengen ndak tahun 2029. Ora. Tresnanono. Ayo tembange niku wau, teruske pundutan Pak Erlis. Pak Bayan. Pak Bayan, Pak Bayan. Ya, Lintang Asmoro. Nggih. Sinten sing dibati? Kalih. Kuloman, kuloman. Ah, kalih Mas Gitlik. Mas Gitlik. Sebentar Mas, nadane Mas. Oh, Mas. Sopo jenenge? Kalih Mas Gitlik. Mas Gitlik kok Mas Gitlik nggih. Los lo masalah ide Mas. Lho, piye lho, Pak? Heeh, kejaba si ibu-ibu waranggono, adik-adik waranggono, awake dhewe yo coba cara kasarane aja kaduk wani kurang duga panjenengane ingkang mengku desa ya diatur muka Pak panggung no Pak Yaman iki yo termasuk ahli vokal ya ora ahli vokal tegese wis biasa dengan naik di atas panggung monggo Bapak ya ora ketang 1-2 napa sing harus didhawuhke ya Bapak Yaman Balurah monggo Pak monggo Pak nggih diatur monggo tuk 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 Balurah Nyaman. Oh, yang ngono. Katur Balurah Nyaman. Balurah. Kasuwun tindak wonten ing setinggi lagu. Apa? Balurah Nyaman. Tapi mangke kaapit dening ibu nggih saged. Sampun kalistara. Panjenenganipun Bapak Slamet. Kita cuma yang suku tindak kontrin setinggi lagu waduh mikir dok ya dia kemauan lho bah dia kemauan lho dilepas nopo kok nginangin kita mikir dok kakak itu gedean kita nginangin kedawan ala ning kono-kono panjenengane biasa carco Mas. Ning biasane lek ning daleme dhewe ngono iki rada duwe riku Mas malan Mas. Iya. Bebas nasional kok. Iki bapak kula ya Mas. Kula ni wis taun jaman taun 2012 niku ampun kalih Pak Nyaman pun dindit teng pundi-pundi. Iya. Kula niki dalu nggih nyambung melih alhamdulillah. Mboten saged suwan wonten dalem pangapunten Mbah Kong. Iya. Pun derek panjenengan. Nggih, badhe paring daun apa anu Balurah. Anu Balurah enggak. Nah niki wau sore pun komplit. Suarane kaya Gus Ali gondrong. Serak-serak basah. Iya. Nggih. Nggih, nggih. Kula pun matur nuwun kehadiran jenengan. Siap, siap, Kong. Ternyata sudah membuat senangnya para penonton. Amin. Nggih, kula makili warga, panitia, perangkat, lembaga sedoyo. Memang kehadiran panjenengan sani luar biasa. Semangat. Nggih, Pak. Bu, penonton senang napa mboten? Nggih.
Kene seneng niku pun nganti pisan dadi sak wulan ping pindho. Masuk. Mudah-mudahan nanti kita duduk bersama dengan lembaga, kalau bisa diusahakan tiap tahun. Amin. Mudah-mudahan semuanya anggaran bisa ditotong, sehingga bisa guyub dan rukun. Amin. Jadi pesan kula, setelah bersih di sini tentunya lebih baik. Amin. Masuk kesehatannya, rezeki lancar. Nyambut gawe gangsar, selalu guyub dan rukun. Panjang yuswa. Amin. Pokoknya anugong, mboten sah was-was. Ten dalil lampun enten sapa-sapa wae sama umat yang gelem nyenengake padha umat insyaallah mesti disenengake genten karo gustine. Ngoten lho. Amin. Nggih. Niki wau genen pesenan. Pripun? Mbah Kong. Dulur kula tuwek. Nggih. 6. Nggih. Tuwek terus dadi 6. Ude Inggih Jaya Basir. Oh, Pakde Basir. Oh, wau kula undang apa ten dugi. Niki WA kula kok e. Nggih. Nggih, salam kagem panjenengan. Anu Ude Indah Jaya. Oh, nggih, Mbah Haji Basir. Ima jenenge kula anu waca panjenengan rumiyin iki dadi salam kagem panjenengan warga. Nggih. Nggih, lener Palurah Gamping diwakili Paluwon. Mbah Haji Supriyono. Nggih, Paluwon. Nggih. Jadi yang tidak hadir memang banyak acara kegiatan sama-sama, nggih. Nggih. Dan murani saya hormat tentunya kami hanya bisa mengucapkan terima kasih dan bersyukur. Siap, dan penonton yo taru tertib sampai akhir pertunjukan. Mudah-mudahan nunggone Pak Eko. Amin. Sehingga saged gayeng ngono nggih. Siap. Amin. Matur nuwun. Terima kasih. Banyak kekurangan kami, tetap pengurangan dan kekurangan kami dalam mengemban tugas Pak Eko. Nggih. Akhire matur nuwun. Niku wau kaya keris modot apa keris apa singgol modot kok ini disinggol barang ini kuat sehat terus mbak, terima kasih, sukses lancar gimana sukses Anin Angel sama Ririn tepuk tangan kagum barulah wes kocok-kocok iki medodari-medodariku tak monggo bareng ke Mas. Nyedukke saking kayangan. Iya. Kae medodari sing kulon dhewe kae Betari Turgo. Tembange Kitir Sumilir. Iya, Kitir Sumilir Mas. Ya diaturake kagem para warga masyarakat ingkang sami rawuh. Iki ape bojone kluthuk ning ngarani tembang iki ora Kitir Sumilir. Apa Mas? Kentir mengalir. Yo. Di sini itu sok Angel. Yo. Anganku ngambarahan nembus meko nyeto lintang sesuluh pada satu, dua, tiga, yo sing kompak, ya Mas. Wah, jane hebat banget. Mas Litik, Mas Luduk. Ah, niki wis sawetara dangu nggih, Mas. Ya, Bos. Nggih, nggone gegojikan, geguyonan. Nggih. Jroning suka kudu tansah eling lan waspada. Nggih. Tetembangan gegeculan niku mboten wonten telase ning bakune dalu niki wungon mboten namung golek hiburan ning nderek tirakat jroning wulan suro nggone nganakake wujuding kegiatan desa bersih desa muga sak pungkure pargan niku mboten wonten alangan sunggah menapa. Amin. Nggih kagem Bapak Yahman Mas Gede. Nggih tetep menapa ingkang sekedhe kula aturaken gateng beliau Bapak Lurah, Bapak Nyaman lan sak keluarga agungipun wonten ing kepemerintahan Tanggung campur darat lumeber dumateng warga masyarakatipun mugi-mugi sak pengker panjenengan lan kanca ruang
tansah pinanggiya kamulyan katentreman soho kabagian. Amin. Mas Kluthuk. Nggih, tetep bos dongane kula moga-moga sing mersani ya slamet, sing nanggap slamet, sing dodol slamet, anggota paru slamet, sing ditanggap slamet, tukang son slamet, tukang kibot slamet, kabeh slamet. Mugi-mugi sedaya pendengaran slamet berkah barokah saking Gusti Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah kapan-kapan panggil malih, Mas. Terima kasih. Ayo, Nduk, teruske laku, Nduk. Yo.